kae gede. Kae gede sing putih kae. Wujud kewan kang bisa tata janaka. Ya, ora sak manungso. Iki wujud cuma barang kang ngirim warnane. Ingkang asma pisan geni. Ingkang gantah gede tidak sopan gorane. Arupane kang gedhe. Aku bingung ate mangan opo iki Kakang. Ayo padut. Ayo. Iya, semua barong yang babar tahu cacahe. Gagah gede bekso. Jadi kamu syuting semua barong. Kang Menjil saking Laladan Kriyoso Kecamatan Kengkung Kabupaten Kendal Hadiningrat. Ayo wujud sing semua barok ora kuning kae warnane. Ayo wujud sing semua barok orang kuning arupane kang gedulisi. Proto, Surakarta.